Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqa hamdi wassalatu wassalamu ala khairi khulqi sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-mujahidin al-dhahirin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-fatih lima ukhliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqi bil haq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Amma ba'd. Hadaratal muhtaramin wal mukaramin, para alim, para ulama, para asatid wal ustadah, ingkang tansah kula hormati nunijih, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Warno Sutojoyo, ingkang tansah kula hormati nunijih, ingkang tansah kawula cadhong barokah doanipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Aziz, ingkang tansah kula hormati nunijih, ingkang kula cadhong barokah ilmunipun. Wabil akhos dumateng akhinal kiram, panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Wahid, ugi dumateng panjenenganipun Bapak Kiai Baidowi, ingkang tansah kula hormati nunjing kang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Wabil akhos dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustaz wonten ing tlatah ngalian, ingkang boten waget kula sebat asma karimipun saestu boten ngirangi raos takdim kawula, ingkang kula pundi-pundi, ingkang kula taati nunjing, ingkang dahat kinormatan. Wabil akhos dumateng forum komunikasi pimpinan Kecamatan Tirto, Bapak Babinsa Babinkamtibmas mewakili sektor UGI Koramil Kecamatan Tirto, ingkang tansah kawula mulyakaken. Wabil akhos dumateng sedaya aparatur pemerintah desa ngalian, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Muhammad Zaid selaku kepala desa desa ngalian beserta kota tim penggerak PKK sosa penggawanipun, Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaung, Bapak RW, Bapak RT, wonten ing tlatah ngalian mugi-mugi berkah pangkat, dadosaken maslahat lan nambah manfaat. Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara, panjenenganipun Bapak Marozi dan seluruh keluarga besar Jamaah Musola Al-Hidayah RT 03. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge sedaya Jamaah Musola Al-Hidayah, mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena jilbab seragamnya nyar-nyar. Mudah-mudahan sedaya keluarga besar Jamaah Musola Al-Hidayah tansah ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kaparingan sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat, ingkang barokah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Wabil akhos dumateng Tang Fidyah Surya Nahdlatul Ulama ranting alian, pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar gerakan pemuda Ansor, rencang-rencang bangsa ingkang kula hormati, rencang garfa ingkang kula banggaaken, boten sepet dumateng Jamiah Maulid Simtuduror, ugi Ibnu IPPNU Karang Taruna, Ikatan Remaja-remaja Masjid Musola wonten ngalian ingkang kula banggaaken. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur, mudah-mudahan para donatur diparingi sehat panjang umur, diparingi mawaddah warahmah wasakinah, sumrambah dumateng kita sedaya para jamaah. Allahumma. Para tamu undangan ingkang tesih jumeneng ngadeg, muga-muga imane sing jejeg, sing padha lungguh lenggah gliyasah, sing padha ahli ibadah, sing lagi sakit ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi loro mata ilang ilang larane, diparingi sehat walafiat, diparingi ghiroh semangat ibadah, amin. Allahumma. Sedaya para tamu undangan ingkang wonten tlatah ngalian, ingkang tansah kula hormati, para bapak haji, ibu hajah, para calon haji, para calon hajah, hadirin hadirat ma'al muslimin wal muslimat rahimakumullah.
sallu ala Nabi Muhammad. Wonten salah satu galing hadis ingkang ngendikaaken bilih hubbul wathon minal iman, cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Panjenengan sedaya rawuh wonten mriki jamaah musala Al Hidayah ngontenaken pengajian semeriah ini nunggune mawon sekitar 2 tahun setengah. Kawit tanggane meteng babaran sampai meteng meneh kangge ngontenaken peringatan ke-79 tahun Indonesia merdeka. Ada yang berkontribusi urun materine, urun duite, urun materi pikirane, urun tenagane, sampai kawit kolowingi derek perlombaan-perlombaan. Ini adalah salah satu bukti hubbul wathon minal iman, cinta tanah air adalah sebagian dari iman. Tepuk tangan dulu buat RT 03 jamaah musala Al Hidayah, luar biasa. Sing keprok utangnya lunas kabeh, sing amene banter ketoro utangnya akeh, muga-muga rezekine sing barokah, amin Allahumma. Nikmat kemerdekaan niki adalah kula panjenengan sedaya sebagai warga ingkang beriman derek mensyukuri wontene kemerdekaan dengan cara mengisi kemerdekaan dengan hal-hal ingkang positif. Senajan wingi pun lomba-lomba balap karung mangan kerupuk nyantelno cething, senajan wingi sing dangdutan saniki pengajian, berarti wingi kumat saiki tobat, boten masalah. Leres to? Wingi jogedan saiki pengajian, berarti wingi kumat saiki tobat. Ketimbang pengajiane disit terus kari orkesan. Angenjang. Bener-bener wong alian ra kena dibelani. Dados sak niki pengajian ngisuk dangdutan. Berarti saiki tobat ngisuk kumat. Yang terpenting adalah kula panjenengan sedaya memaknai nikmat kemerdekaan. Karena 79 tahun Indonesia merdeka direwangi toh nyawa tumetes sing luh dirondepani Bantolo, diiyak-iyak Jepang, diiyak-iyak Londo. Dulu zaman perjuangan mengangkat senjata, sakniki Indonesia wis merdeka, sing penting bukti lan nyata. Sebab ternyata 79 tahun Indonesia merdeka sakniki pun makmur. Mula kudu gede syukur, soale iso duwe sumber, duwe sumur, iso tanem, iso tandur. Nandur palawijan yo nandur sayur mayur, nandur kapuk kapas bisa gawe kasur, duwe watu putih iso gawe kapur, nandur kacang ijo iso gawe bubur, nandur kapuk kapas iso gawe kasur, nandur mbako sing apik digawe rokok, sing ala digawe susur. Mula manusia generasi emas ojo sampai ancur, kudu tansah gede syukur ojo dadi kufur, bene dunyo akhirat iso makmur Allahumma. Tepuk tangan dhisik. Kuwi golet kalimat burine ur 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 ur. Kuwi telung dina telung wengi ora tidur. Mula saking pun menika kula panjenengan sedaya dipun kempalaken wonten inggene lapangan Resmil. Mergo ternyata lapangane halaman musala Al Hidayah teng Slempedan. Sebelah pundi musolane? Mriko. Mbok ya ngacung karo maringi pirsa mriko niku lor kidul wetan apa kulon? Kidul. Musolane sebelah pundi? Kidul. Nah, bareng gelem ngucap ngidul ngucape ngene, musolane sebelah pundi? Jawabe ngene tok.
lek ngaji kaya karo tanggane dhewe. Langgare ngendi? Untung aku ngerti bahasa isyarah. Nek ngono berarti ning kono. Maka senajan sakniki pengajian ngesuk dangdutan, yang terpenting hari ini kita tetap jaga marwah wong beriman. Soale sakniki lagi rame model-model ngalian bersolawat, tirto bersolawat. Sae napa mboten? Sae napa mboten? Cek suara sing teng petengan mriku. Assalamualaikum. Yang di petengan ngisor gedang, halo. Masih sadar? Alhamdulillah. Keduman senek napa mboten? Ora keduman. Mula melu urunan. Dugi pojok wingking mriko yang belakang, halo. Assalamualaikum. Niki sing teng pojokan kudu sering disapa. Soale nek sing tengah doan ngantuk ora konangan. Ya ngantuk sih nikmat, tapi kan nek ngantukan kebangetan. Gedang kluthuk godhonge sengkleh. Awo ngantuk lambene. Gedang kluthuk dipangan uler, awo ngantuk mangap karo. Nah niku pinter. Sale wong ngantuk senajan nikmat tapi berbahaya. Bahayane wong ngantuk niku nasi uduk, ikan tongkol, mripate ngantuk, cekelan kunci. Kunci ngaji kok pikirane rono-rono. Wong nek biasa zikir, biasa eling karo Gusti Allah, senajan mboten sadar keadaane kaget, mesti sing diucap asmane Gusti Allah. Siti Asiyah garwane Firaun, nek Siti Aisyah niku garwane Kanjeng si jenengan fokus karo iklan liwat. Matur nembah nuwun, alhamdulillah. Nembe minggah mawon wedangin pun lengkap. Siji loro telu beningan kabeh koyo radiator. Alhamdulillah, matur mbah nuwun sanget ibu-ibu jamaah musala al-hidayah. Wah, sak kelapa-kelapane. Dados wau nggih lomba menek wit klopo. Alhamdulillah. Niki kadose mboten namung klopo, klopo tenanan. Biasane nek pengantin anyar dikei cengkir. Kenapa pengantin anyar dikei cengkir? Jare ben kenceng lek njungkir. Matur mbah nuwun sangat panitiane niki pengertosan. Mubalighahnya satu tapi wedange nganti 6. Niki tondo tandane berarti lek ngaji ben suwe. Berarti wedange akeh niki politik niki namanya. Matur mbah nuwun sanget niki tanda makmure warga ngalian, mudah-mudahan makmur dunya akhirat. Allahumma. Siti Asiyah niku garwane Firaun. Firaun niku wong kafir durjana tapi duwe istri sholihahnya luar biasa. Siti Asiyah namanya. Siti Asiyah niku ternyata pernah dihukum oleh sang suami niku Firaun hanya goro-goro kaget sisire ingkang kangge nyisiri remane terbuat dari kuningan jatuh teng lantai mak kelunting mergo kaget piyambake ngucap tasbih subhanallah jebule wong biasa zikir senajan kaget sing disebut asmane Gusti. Tapi wong ora biasa zikir, kaget keadaane enggak sadar, mesti ngucape kasar. Wong ora biasa eling karo Gusti Allah, kesandung watu ngucape kasar. Assalamualaikum. Kunci. Ngaji kok pikirane rono-rono. Shalu ala Nabi Muhammad. Merdeka niku artine kula panjenengan sedaya bebas
saking belenggu nafsuning setan, karena ternyata kula panjenengan sedaya mengeti 79 tahun Indonesia merdeka artinya ken bermuhasabah, ken sami sadar diri, sadar diri menikmati kemerdekaan dengan cara kula panjenengan sedaya hari ini merdeka untuk lakoni ibadah. Menawi dibandingakan karo negara saudara kita geniku Palestina, arep sholat mawon kepikiran dos pundi arep nglakoni sholat. Sholat ora keadaan nyaman, sholat rasane was-was, karena ternyata tanggene hidup di tengah peperangan. Lah kulot panjenengan sedoyo pun 79 tahun Indonesia merdeka, maka Allah mengingatkan bilih kula panjenengan sedaya dipun cipta teng alam donya niki, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ternyata Gusti telah menciptakan jin lan menungso ora kejaba liya namung kagem ibadah dumateng Gusti. Gusti, menawi saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal menungso urip teng alam dunya niki, mestine kathah menungso sami sadar diri, sadar posisi, lan sami sadar rai. Ya Allah, aduh kula saking Cilacap ceramah tenggene ngalian niki kula pilih bahasa sing alusan, tak pilih ngangge basa saben-saben mustaka niku sirah cara ngalian mriki napa ndas luweh parah malih. Wis ana rai kari ketemu ndas. Isra apa? Aku tak belajar ngangge basane wong alian. Kalau saben-saben ndas. Loh. Jarene aku kon nderek basane jenengan. Kalau saben-saben mustaka ngrumangsani tujuan penciptaan awal urip teng alam dunya niki, mestine kathah menungso sami sadar diri. Kenapa ken sadar diri? Akhir-akhir ini 79 tahun Indonesia merdeka, malah setelah kita meniteni dan menengeri jebule akeh menungso podo kemaki, uripe podo kemliti, nembe diparingi gagah cantik, nembe dititipi ngilmu sitik, nembe dititipi sugih pangkate naik, tapi uripe serampangan, lupa diri lupa daratan. Padahal untuk jumbuhake rasa kemenungsan, kangge ningkataken rasa kebijaksanaan, amat sangat diperlukan life skill, personal self awareness. Lah nek niku asli basa Cilacap. Guyone aja ngece. Niki tak paringi pirsa antuke ceramah badhe ngangge basa Indonesia, basa Jawi napa basa Inggris. Wong alian nantang perkara. Kula ki ngangge basa Inggris. Okelah kalau begitu. Glory to be Allah Subhanahu wa taala. The God to create human being and teach them language, which has given grace us so we can get together on the RT03 our beloved. My peace be always on the messenger of Allah Subhanahu wa taala, the noble human being and teacher of all people, who follow his teaching and consistently progress Islam. We belong to the followers to get syafa'at fi dini fi dunya hatal akhirah. Allahumma. Nah, sampean amin ngerti artine apa ora? Berhubung panjenengan mboten pirsa artine,
niki basa Inggris kula ya mung-mungan. Sok keminggris dados basane campur sari mawon nggih. Life skill, keahlian hidup, personal self awareness, kesadaran diri. Cara basa wong kulon personal self awareness, bahasa Indonesia ne sadar diri, tapi nek tengah lian kok ana basa rai karo endas. Berarti sadar diri kuwi ngutek. Ngutek. Niki dudu aku sing ngomong. Malah sing ngendikan Gusti Allah, wal tangdur nafsumma qaddamat li ghadin. Nek arep tumindak mikir dhisik li ghadin untuk hari depan dumugi akhirat. Soalnya ternyata di dunia ini ada makhluk yang lebih sadar diri ketimbang kulon jenengan, namanya setan. Set nyongucap set jenengan tan direwangi dadi nggone ngaji suwe sampai jam sampai jam pinten jam kali welas napa kali subuh jam kali subuh subhanallah minggah jam 09.00 langkung seperempat mandape jam kali subuh berarti ngajine 5.30. Wah, ngalian geragas. Lu ceramah koyok 5.30. Sampai 5.30. Mula pengucap set jenengan. Ulang. Jawabane, ya. Ulang. Ada makhluk yang lebih sadar diri ketimbang kulon jenengan gini ku disebut set. Set jare sapa setan lebih sadar diri ketimbang manungsa jare Al-Qur'an. Al-Qur'an saja sampai mengabadikan sumpah setan tegene Al-Qur'an. Kenapa kok Al-Qur'an sampai mencatat sumpah setan supaya kula jenengan anak keturunane Adam ngati-ati lan waspada bene uripe tansah merdeka dari bujuk rayuning setan. Si iklan malih, alhamdulillah ya Allah. Kita tambah suwe lek ngaji. Karo dikipasi. Nanti jam loro subuh niki matur Mbah Nun sangat Mbak Garwa niki dari respeknya keluarga besar Musola Al Hidayah. Tepuk tangan dulu dong angge panitianya luar biasa matur nuwun. Kimugi istiqomah angge nglakoni ibadah. Amin Allahumma. Lanjut sampai jam 2 subuh. Subhanallah. Ngaji koyok 5.30. Wonten teng mriki kiai ceramah 5.30. Wonten. Kiai sinten iki? Nyong. Mumpuni ceramah 5.30. Ngundang apa ngontrak sampean? Mudah-mudahan sampai pun acara tidak ada halangan satu apa Allahumma. Al-Qur'an mencatat sumpah setan supaya kula jenengan ngati-ati lan waspada ben tasah merdeka saking bujuk rayuning setan. Sampai-sampai sumpah setan diabadikan mungele fabima ahwaitani la a'udanna lahum siratal mustaqim. Duh Gusti Allah, kula niki setan, kula mumpuni. Kula kula mumpuni setan iki nambe ono dalam sejarah pengajian jamaah ngarani bunyaine mumpuni setan. Wih, grup jamaah sini tengah-tengah kok iso-isane ngarani jari mumpuni setan. Si fabima aghwaitani la a'udana lahun siratal mustaqim. Begini, duh Gusti Allah, kula bersumpah orang nganggo mumpuni orang nganggo setan pengalian angel-angel. Kula bersumpah duh Gusti Allah, sebab saya dipecat dengan tidak hormat, saya dikeluarkan dari swarga gara-gara makhluke panjenengan namanya Adam, maka saya bersumpah
sampai kapanpun saya akan menghalang-halangi Adam lan seanak keturunane dari siratal mustaqim, saking dalan ingkang lurus. Begitu kata setan yang disampaikan oleh mumpuni. Mosok tukang ceramah kewonan lakon malah diarani mumpuni setan. Ternyata setan niku akan selalu menjajah kula panjenengan sedaya supados boten merdeka. Antuke menjajah dari berbagai sudut arah. Di antaranya jangankan yang punya kekuasaan, jangankan yang punya ilmu, jangankan yang punya jabatan, kita orang-orang yang remen ngaji, demen ngaos, mawon digudo setan. Setan nek ana wong ngaji niku sengaja dugi tenggene tengah-tengah jamaah. Setan sengaja nyebaraken tepung. Nyebaraken tepung. Supaya socane netrane mripate sing ngaji kelilipen. Itulah kenapa wong ngaji mesti mripate ngan mergo kelilipen tep. Nek ngaji kados niki mboten ngantuk. Lah kembuange mawon retep-retep tukul dalam waktu semalam. Lampu soklene sampe kerang jati ketinggal. Rebanane keren, sound sisteme mantep, lampune panggunge mewah. Ora mungkin ngantuk luwi-luwi sing pengajian sing ngisi merongos kaya mumpuni ora ngantuki. Saiki ora merongos. Saiki ora merongos. Ampun ayu. Ora ayu piye wong dina-dina keramas kaya ora ayu. Alumni perawan tua 28 tahun nembe payu rabi, hampir dadi perawan mepet kula judule. Tapi kan saiki wis merdeka. Rabi kan merdeka. Salu ala Nabi Muhammad. Bu, setane sengaja nyebaraken tepung. Itulah kenapa nek wong ngaji rutinan, nek ngaji kados niki mboten ngantuk. Wong kabeh-kabeh dari seluruh elemen mendukung. Tapi nek ngaji rutinan, ya Allah. Sing ngaji kiyaine sepuh, sarunge nglinting mentul-mentul kaya sok beker motor. Sing ngaji telapukane mripat rasane kaya bobot 5,5 kg. Rasane kerep merem. Wae. Nggih mboten. Mboten namung nyebaraken tepung. Setan sengaja menjajah wong ingkang demen ngaji dengan cara nyebaraken paku teng palungguhane panjenengan. Itulah kenapa nek wong ngaji rasane obah mawon, sing sikile slonjoraken, gubet mburi, tekuk sedeku, gubet kanan, gubet kiri, slonjor kemalih. Alasane jerek kecu, kemeng, semutan, rematike kumat. Nah, sing guyu ki krasa kabeh. Wong ngaji dijajah karo set. Set. Iku wong demen ngaji lagi tak alum mawon digudo setan, apalagi yang punya kekuasaan, yang punya jabatan, ternyata lurah mawon digudo setan. Pak Lurah mboten rawuh niki nggih. Rawuh. Nang sebelah pundi niki Pak Lurah? Oh, Pak Lurah sae teng wingking. Siap, soleh wau mboten sios pidhato sambutan. Kadosipun karena wekdale niku radi mepet lan pas-pasan. Jangankan yang remen ngaji, yang punya kekuasaan jabatan niku adalah sasaran empuke setan. Kulon jenengan sedaya yang punya kekuasaan yang disebut para pemimpin, setan gudo namanya setan Akwan. Bukan Bakwan. Akwan niku setan yang khusus mengganggu para pemimpin.
jam 8 isuk kudune wis ning kantor nglayani masyarakat. Malah jam 9:30 isuk esi medang kopi lungguh ngongkang nanggone bojonom. Jam 12 siang kudune salat dhuhure ning kantor. Malah makan-makannya di luar, jalan-jalannya teng mall shopping-shopping. Sampai-sampai dana APBD yang harusnya kangge bangun fisiknya masyarakat jebule dikantongi dhewe. Sampai BLT PKH yang harusnya rakyat melarat sing nompo, malah BLT PKH dulure dhewe sing nompo. Dudu lurah kene, lurah kono. Ngisor langit adoh Cilacap. Ngkono ngisor langit adoh. Niku yang jadi pemimpin saja digudo setan. Apalagi yang jadi pedagang, yang jadi petani, yang jadi buruh pun digoda setan. Setan yang menggoda pedagang namanya setan Zalitun. Saya ulang, Zalitun. Nimbang barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Namanya ketempelan setan Zalitun. Barangnya wis bosok didokok ning tengah, sing apik-apik ning pinggir supaya sing bosok melu ketimbang melu kedol payu. Ngapusi karo sing tuku namanya ketempelan setan Zali. Kulake asline 8000 tapi ngendikane kulake 10000. Wis golek bathi kakean ngapusi karo pembeli namanya ketempelan setan Zali. Dadi nek nggone Kecamatan Tirta tanggene ngalian mriki ana bakul ora jujur. Pedagang kok gawe curang, ora usah diundang asmane, undang wae Zali. Repote dadi pedagang, salate digawe gampang, apa maneh dagangane laris durung salat ngakune. Apal kabeh salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah ya jibbibillah salatullah salamullah ala rasulillah salatullah salamullah. Apa maneh dagangane laris pelem kecut ngakune manis. Niku termasuk ketempelan setan Zali. Ku apal kabeh. Ning sing deling-eling aja Zalitune. Pesane Zaitun, Zalitun. Mbok nganti ana pas ana tanggane jenengan ora nderek ngaji
jenengan ditangleti karo tangga bunga jikara mumpuni untuk apa? Zalitun deki gur perbanane luar biasa semangat karena semangat deki ngiringi sampai jam setunggal jam kali subuh mangke mas jen deki karena semangat saya sawer dulu monggo-monggo jen sami-sami nge grup rebana dari mana? Alhamdulillah dari Pekalongan luar biasa muda lek nampi saweran pinter orang saya repot-repot tapi ditampani kula seneng nyawer santri niki santri nge? Ya santri tapi rada tua sithik ora masalah mudah-mudahan tambah sholawat tambah mahabbah tambah mahabbah tambah syafa'ah amin Allahumma monggo kula panjenengan sedaya sing sholawatane arep astone kanan kiri ya rapopo diniati ibu-ibu rumah tangga olahraga nggih Bu nggih sing penting nggih niku aja dumeng esuk dangdutan seniki kok sholawatane geol-geolan mboten masalah cuma gini ku au hari ini banyak oknum-oknum tenggene pengaosan apalagi di majelis sholawat sing seneng joget-jogetan kula takon nih Bu sebelah ngajeng assalamualaikum sedekah niku sae napa mboten sae tapi antuke sedekah kok dari hasil duit korupsi. Maaf, ibarat wudhu tapi nganggo banyu uyuh. Kinten-kinten wudhunya sah napa mboten? Wingking mriko, assalamualaikum. Sampai belakang, halo. Wah luar biasa bapak-bapak, ayo semangat badhe tanglet pak. Putrane ngaji teng pesantren sae napa mboten? Sae. Tapi antuk yang biayani putrane teng pondok kok dari hasil mindahi patoke tangga. Nggih mboten mungkin mencetak lare soleh solehah karena tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik. Ngisor wit gedang sampai petengan. Assalamualaikum. Solawatan sae napa mboten? Sae. Ngiwil-ngiwilaken bendera dhuwure 15 meter setengah. Mboten sembarangan genderone. Gambare habaib, gambare para masyayikh, gambare Syekhona Hasyim As'ari, gambare Syekhona Mbah Maimun Zubair. Genderane 15 meter setengah. Tapi pringe pring nyolong. Yo maaf. Tujuan yang baik harus dikerjakan dengan cara yang baik juga. Soalnya ngapunten maaf. Wingi kula derek-derek bojone kula. Mriki nek nyebut bojone iku napa to? Oh, garwa. Sombong amat. Nek kula nyebut suamine jenengan niki garwane jenengan niku leres tapi nek kula kali awake kula dhewe ngucap garwane kula salah niku enggak muqtadul hal enggak muqtadul maqom berarti tidak bisa menempatkan sesuai dengan porsinya tidak bisa menempatkan sesuatu sesuai tempatnya nek wong ngucape niki garwane kula ibarat kula badhe kondur ngaten kula badhe sare ngoso karawake dhewe kok kondur aneh tenggen kula nyebute niku bojone kula cara basa luse lek nyebutaken ben muktadul hal menempatkan sesuatu sesuai porsinya ya niki rencang kakunge kula utawi niki rencang estrine kula bojo ta mriki tetep bojo ta sami sale wingi teng Tegal kula ngaji aleres bojone kula nderek. Pas nderek wangsule pengaosan jendelane mobil dibuka. Bareng jendelane mobil dibuka, ana jamaah mriksani bojone kula kaget. Oh, iki lanang ngombe. Aku mbuati.
kok koyo bebek ngono lanangane bareng nyong batine oh basane mriki jebule benten-benten malih nek teng Indramayu ngucap suami niku lakine kita nang Brebes yo lanange aku ngaten niku nek teng Indramayu lakine kita. Tapi ngomong bahasa nih mereka ngaten Indonesia ada 720 bahasa yang berbeda nggih kula belajar. Mereka bojo tetep bojo. Bojo nih kula santri nih Mbah Ndori Tegalrejo Magelang. Akhirnya kula derek-derek aha keliwonan rutinan nih Tegalrejo. Kula sowan diajak ziarah makome Mbah Ndori. Njur kula diajak wonten inggene daleme para ahlul bait silaturahim. Ternyata pas kula sowan tenggene daleme Gus Yusuf niku wonten seorang kiai asal dari Bantul, Yogyakarta. Sang kiai antuke ngendikan kepanggih kali kula niku kaget. Ih. Ya Allah, mumpuni. Aku ora nyono. Kok iso ketemu pas rutinan teng mriki Mbak Mumpuni ya Allah. Lo biasane mriksani jenengan teng layar HP. Jebul asline ireng cilik merongos ya. Untung kiai sing ngendikan dadi rasido mangkel aku. Nggih yai tas mundi pawartosipun sami sugeng alhamdulillah Mbak Mumpuni sehat. Ki Mbak Mumpuni mumpung Gus Yusuf lagi pidato aku arep curhat karo sampean. Lho, curhat nopo kiai? Ngeten Mbak Mumpuni kula seneng model-model kiai nem-neman seniki padha ceramah kaya njenengan. Tapi nggih niku mergo sak niki mubalike nom-nom sing padha ceramah, kami kiai-kiai kampung ora duwe job Mumpuni. Bareng ana job niku sak niki kami dicampur tenggene acara majelis sholawat kula nggih seneng. Tapi kadang-kadang pengajiane mung go topeng go pantes-pantes. Napa malih nek nun sewune lare-lare sing padha ngiwil-ngiwilke bendera mung arep jogedan niku Mbak Mumpuni. Dados kiai kampung sak niki ora ana nilene. Senajan ceramahe sak derenge mahalul kian yo ning arek-arek nom-noman ora dirungokno. Apa malih pengajian sak sampune mahalul kiam ditinggal bubar Mbak Mumpuni. Kula niki sing ngalami kala wingi sing ngendikan niku kiai malah dari Bantul Yogyakarta. Lho ting Jogja niku alus-aluse basa. Alus-aluse tata krama kok sampe protes begitu teng kula. Maka sing akhire pernah satu kejadian anak ngajine sampe jam 2 subuh kan. Ya mung takon tok aku. Wis mulai serius iki. Kula pernah ting pengajian, Bu. Panggungnya persis kados niki tapi di depan panggung niku wonten meja-meja khusus tamu VIP. Wonten seratane meja bupati piyambak. Kenapa kok dibeda-bedakaken? Tidak ada niatan membanding-bandingkan status teng masyarakat, tapi niate panitia ikramud dhaif memuliakan tamu. Cuma wonten tulisannya nih, meja bupati dhewe. Tulisan berikutnya meja camat piyambak, meja kapolsek daramil piyambak-piyambak, meja lurah yo dhewe. Tapi giliran mejane kiai kampung didadosaken setunggal meja mak seretet tulisane kiai lokal. Kula tersinggung to, Bu. Kenapa malah kula sing tersinggung? Lho maaf, maaf. Senajan panjenengan biasa mriksani kula teng layar Indosiar biyen 2014 tingkat nasional, 2017 tingkat Asia. Sedikit informasi, satu-satunya peserta dai teng Indosiar yang juara satu berulang kali hanya Mumpuni Handayati. Sekali-kali pamer karo wong alian. Senajan kula bolak-balik juara tingkat nasional ataupun tingkat Asia, lho gurune kula niku malah kiai kampung, kiai lokal. Allahu yarham almarhumah Romo Kiai Marzuki yang ketika mbien lagi sugeng hanya mulang jamaah yasinan dari masjid satu ke langgar yang lain, dari musola satu ke masjid lain, paling gede-gede nih wong yasinan wong 18. Sing nek wong 18 yasinan niku ngamplop kiai kampung gede-gede nih 20.000. Sing guyu pernah kelakon niki ngamplop 20.000. Niku kiai niku lho
di zaman merdeka ngeten niki dumeh panjenengan ana majelis shalawat aja nyepelekne kiai kampung. Soale kiai lokal niku justru tirtae luar biasa teng masyarakat. Kita ngerti dongane wudu mergo kiai lokal, leres. Ngerti tuntunane salat mergo kiai lokal, betul. Ngerti syariate Islam mergo kiai. Aku direwangi ngucap lokal. Aku kan pun perjanjian aku direwangi berganti jam loro subuh. Ulang. Aja nyepeleke kiai lokal, sebab kita ngerti dongane wudu mergo kiai. Ngerti tuntunane salat mergo kiai. Ngerti syariate Islam mergo kiai. Ngerti huruf hijaiyah mergo kiai. Sampai amplope mumpuni lebih gede ketimbang amplope kiai. Kulo kali Pak Ki Baidowi, rawuh mboten Pak Ki Baidowi. Utawi ketua Suryaipun kok Bapak Ki Warno. Rawuh Pak Ki Warno. Kulo kali Kiai Warno, amplope gede amplope mumpuni. Tapi senajan amplope gede mumpuni, tapi ampuh donga lebih ampuh dongane Kiai Warno ketimbang dongane mumpuni. Tepuk tangan dulu dong. Wis gede tuan, dadak perintah pun keprok bareng aku. Aja nyepelekke karo kiai kampung, kiai lokal. Sebab justru kiai lokal antuke berdoa punya sifat asyhadur ruh. Saya ulang. Kiai kampung, kiai lokal ketika berdoa sifatnya asyhadur ruh. Doane langsung nyambung karo Gusti Allah. Kenapa kiai kampung ketika berdoa langsung nyambung karo Gusti Allah? Karena ketika mucal ora kepingin terkenal. Ketika mucal ora kepingin viral. Ketika mucal ora kepingin numpak mobil Pajero. Anu ra duwe. Loh, ora lagi ngece. Justru nek kiai Warno kok nite mobil Pajero. Berarti nek mucal ngaos ngarep-arep amplop kaya mumpuni. Malah dadekke dongane ora ampuh. Niku lah kiai lokal, ora kepingin FYP teng TikTok. Mucal ngaos ora kepingin viewers YouTube-nya naik. Mboten kepingin viral teng gene Instagram dados selebgram nggih mboten kepingin. Kepingin namung setunggal. Masjide jamaah istiqomah, musolane tetep kangge ngaji kangge jamaah. Lan tetep tepeki madrasae santrine kathah mung niku cita-citane kiai sing marake dongane ampuh dongane am niku nembe kiyaine apalagi sing babat alas tengalian jangankan yang babat alas tengalian dukun bayi jaman sengin Masya Allah ora ono alat canggih ora ono obat medis rumah sakit si jarang mantri bidan longko tapi nyatane wong biyen babaran ora ono sing operasi sesar nggih mboten laras mboten mula jaman sengen ono basa dukun bayi kok ninggal sholat dukun bayi ora ahli tirakat dukun bayi ora ahli zikir among kodongane tambar nopo niku tambar dongane luntur ora ampuh soalnya nopo lho ora direwangi alat medis kok ngerewangi wong persalinan dua nyawa jadi taruhan nyawane sang ibu karo nyawane si jabang bayi mulut jaman sengin dukun bayi ngerewangi wong persalinan kok ngedene rodo angel dukun bayi langsung tawasul kali Gusti Allah ya Allah iki sartinah ngedene rodo angel ya Allah tulung ana ora sartina paringi lantaran lek babaran kanthi gancar tur lancar Al-Fatihah. Ngucape mon Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Aja ngecek. Senajan wong pilek ucap arrahmanirrahim. Karena ahli tirakat sekali ndonga Al-Fatihah babar brah. Bayine sehat, ibunya selamat padahal mau di Al-Fatihah.
Mula uniknya wong biyen lebar babaran habis melahirkan kan malah ora dijahit. Nggih to, Bu? Wong biyen habis melahirkan ora dijahit mung dilebok-lebok notok. Durung ngerasake. Ki aku no maksud arep tak sambungke karo kemerdekaan iki. Sik. Jenengan ora ngerti niatemu balighoh ki. Nek wong cerdas mikire beda. Wong biyen habis melahirkan ora dijahit mung dilebokke. Lah mung dilebok-lebok notok. Mula jaman sengien habis melahirkan batu dipilih se kunir. Nggih to? Uniknya meleh wong habis melahirkan sing dipilih si kunir batu. Lah kok sing garing dalan bayine. Tak ulang. Sing dipilih si kunir batu Lah kok sing garing dalan bayine? Karena masuk akal. Tapi ternyata niki rahmat welas asih Gusti Allah menjelaskan bagaimana para pahlawan kita memperjuangkan dan merebut kemerdekaan dari tangan para penjajah. Hanya bersenjatakan bambu runcing kok sanggup mengalahkan meriam Belanda. Ra masuk akal. Mosok pring kok ngalahkan bedil? Mosok pring kok mengalahkan teng-tenge wong Jepang? Nek dudu rahmate Gusti Allah yo ra mungkin ono pring iso mengalahkan para penjajah. Maka kenapa di dalam pembukaan UUD 45 para pahlawan kita dengan sadar sesadar-sadarnya antuke ngendikan tengene pembukaan Undang-Undang Dasar 1945 atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Tidak ada rasa kesombongan dalam hati para pahlawan kita. Bahkan hanya bersenjatakan bambu runcing sanggup mengalahkan para penjajah. Tidak ada rasa sombong, tetap antuk yang ngendikan atas berkat rahmat Allah yang Maha Kuasa. Berarti nek dudur rahmat kelas asih Gusti Allah, ya ora mungkin ana bambu runcing sanggup mengalahkan meriam Belanda. Ya ora mungkin ana sing dipilih si kunir batu sing garing dalan bayine. Berarti para pahlawan kita tidak hanya sekedar gerilya yang naik gunung turun bukit membawa golok bambu runcing dan lain sebagainya, tapi para pahlawan kita disenjatai senjata yang amat sangat ampuh, namanya 17 rokaat. Sholat 5 waktu, sholat wajib fardu sedinten sedalu kan jumlahnya 17 rokaat. Ternyata para pahlawan kita disenjatai senjata namanya 17 rokaat sehingga mendapatkan 17 Agustus 45. Tepuk tangan dulu dong. Kemikir ngono kuwi angel kuwi. Gatuk-gatuk antara bambu runcing melawan meriem karo batuk sing dipilih si kunir batuke sing garing dalan bayine angel kuwi. Mikir ngono kuwi. Telung dino telung wong ora merem. Kula jenengan rawuh wonten mriki mboten namung sekedar guyonan tanpa waton niki. Ternyata kula nampi titipan amanah dari panitia. Sebab amanah wajib saya sampaikan anu ngaji nganti jam 2 subuh kan. Ya wong takon tok aku. Jebule mancing emosi nyenengi ya Bu ya. Ada titipan amanah dari panitia, amanahnya begini. Mumpuni, kaya surat cinta ya. Ada kabar baik dan kabar buruk. Kabar baiknya kami panitia keluarga besar jamaah Musola Al-Hidayah RT 3 RW 3 telah menunggu kedatangan Mbak Mumpuni sekitar 2 tahun setengah. Kawit tonggoku meteng babaran nganti meteng meneh. Iya aku ngerti. Kabar buruknya dalam rangka ikut merewangi pembangunan gedung TPK Al Jihad ngalian duit infak sedekah jariahnya masih di dompet bapak ibu masing-masing. Ih, seratane kados niku. Cuma kebablasan moco. Bu. Bu.
panjenengan rawuh wonten mriki silaturahim. Kaping kalihipun kagem pengaosan. Kaping tigonipun diajak sedekah. Diajak ora dipalak, ora ditodong, ora diminta, ora dijaluki. Nek diajak sedekah ikhlas mboten. Saestu menawi ikhlas, mangke sedekah konsepe mastatotum. Saya ulang, mastatotum, sesuai kemampuan. Singkirane sugih, gone sedekah yo umume wong sugih. Nitie motor PCI. Gelangi selengan nganti tekan kelek. Ali-aline sak keong-keong. Kalunge dawane tekan kudel. Masa sedako nggo tepeki kok 2000. Kan isin karo wudele. 2000 solasi meneh. Ya duit tetep duitmu nine. Tapi mosong gelange be sampe kelek. Kok sedako 2000 duit disolasi. Duit tetep duit monine tapi mas tatoktum sesuai kemampuan. Menawi wonten Bu Panitia, kotak infaknya naik satu teng panggung meriki. Akan saya mulai dulu. Kenapa kok harus mumpuni dulu yang bersedekah? Soale nek kula mboten sedekah mengko tersiar kabar jare mumpuni Ustazah Jarkoni. Iso ngajar ora iso nglakoni kan repot malah. Monggo kotak infaknya naik satu meriki Bu. Naik satu teng panggung mriki. Niki akan dimulai dulu dari saya nggih. Niki ibu-ibu muslimat badhe sedako mboten kali fatayat. Oh sedako matur nuwun sanget. Jenengan persiapan ngilu ngrogoh dompet. Sing ora ngasto dompet utang dhisik karo sebelahe. Sesuk ketemu sarutangi. Bapak-bapak monggo sami ngrogo sak katok. Weh, bapake sarungan kabeh berarti ra katokan. Wis ora apa-apa sak rogo-rogoe silakan. Guyuke kok ngono kuwi kok sampe dipol-polne. Aja dipol-polne guyune nggo esuk meneh. Nggih, monggo-monggo kotak infaknya naik satu teng panggung meringi. Monggo-monggo. Anjen iki dimulai dulu dari saya. Grup rebana mboten sedako mboten napa-napa. Jenengan malah mumungan mau ngenteni sawaran soko aku. Lo sodaku malah ntek pisan. Niki asistennya kula sing nyemplungaken duite. Walaupun asistennya kula sing nyemplungaken tapi kan duite duitenya. Yo tak kei ngerti disik. Niki Bu Muslimat badhe sodaku Mbak Panitia monggo-monggo. Njih, mios mriki ngajeng kula mboten napa-napa. Monggo-monggo ngatos-atos. Liwat kok guling kabeh iki. Dudun jenengan sing abot, Mbak. Tapi niki panci panggungnya sing pating kerumbut nggih. Ya Allah buah kabeh men. Sik tak cekeli dhisik men ora tumplek. Urung dinum ora tumplek dhisik. Kotak infaknya sudah dimulai dari panggung mriki. Panjenengan monggo saikhlase panjenengan tapi mastatotum sesuai kemampuan. Monggo kotak infake muter bukan untuk mengganti dana pengajian. Mutlak gendamel TPI namanya TPI Al Jihad wonten ing alian. Sumangga kotak infake muter sinambi maca selawat sesarengan. Shallu ala Nabi Muhammad. Maulaya salli ala habibikal mustafa. Salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Salim ya Rabbi ala nabikal mujtaba. Maulaya salli ala habibikal mustafa.
tetap infaknya tetap berjalan, sorbannya tetap keliling, ngajine dilanjut kangge efisien wekdal. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi sedaya panjenengan kangge membangun gedung TPQ Al Jihad ngalian. Saya mewakili segenap panitia ngaturaken agunging panuwun kanthi janjinipun Allah dumateng panjenengan ingkang remen sedaya. Masalul ladzina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kama salih habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Tiang yang suka membelanjakan sebagian hartanya teng dalan sing diridani Allah kaya dene nandur wiji siji tukule pitu bareng wis tukul pitu setiap tangkai cabangnya 100 100 ping pitu sama dengan 700 tersi ditambah janji Allah wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah akan menambah jumlah pahala kagem piyayi-piyayi ingkang reman sedekah. Allahumma Allahumma dinten iki jenang sedekah nggih mbangun TPQ Al Jihad bentuke yatra arta duit. Maka Gusti Allah mangsulaken kali panjenengan boten bentuke arta malih tapi bentuke digantos teng Gusti Allah badane sehat. Sehate wal afiyah. Putra putih solih solihah, keluargine doa ahli ibadah, semangat lakoni sholat, semangat maca Quran, usahane lancar, karirnya bagus, diguyup rukuni tonggo, niku adalah nikmat saking Gusti Allah ganti saking jinan podo reman sodako. Allahumma, Allahumma, matur mbanun sanget. Panjenengan sedaya ingkang sampun membelanjakan hartanya dalu menika kangge bangun gedung TPQ. Niki adalah dalam rangka menjaga kemerdekaan. Kenapa? Kalau niki ngajine nganti jam 2 subuh kan? Iya takon tok aku kadar takon. Niki mulai serius. Kalau kita hari ini bisa minum air kelapa, artinya kula panjenengan sedaya harus gede-gede syukure, karena kalau hari ini bisa minum air kelapa, berarti wong tua kita dahulu telah menanam pohon kelapa. Artinya, orang tua kita dahulu sudah satu langkah lebih maju memikirkan, iso nandur opo, ben anak turunane aku iso nyicipi tandurane. Berarti ingkang sedekah TPQ dalu niki juga lagi nandur. Jenengan nandur supaya sesuk anak turunane iso nyicipi tandurane panjenengan. Soale in ahsantum ahsantum li anfusikum. Wong nandur mesti bakal ngunduh. Nandur apik ya panene. Aku direwangi. Kan mumpun perjanjian ben nganti jam 2 subuh. Direwangi. Ulang. Jawabane ya. Ulang. In ahsantum ahsantum li anfusikum. Nandur apik ya panene. Sing nandur Allah aja ngarep-arep panene apik. Wong sing nandur apik mon kadang-kadang panene. Nggih mboten. Nandur-nandur pari wis dileni banyu, dirabuk, disemprot, dileni air. Di rumah sak sae-sae ne mon kadang-kadang isi digrumut wer. Aku direwangi. Aku ngucap perjenengan reng. Ulang. Sing nandur apik mon kadang-kadang isi digrumut wer. Dipangantik, diserang man. Aja pikirane rono-rono. Iki lagi cerita manuk sing ana matane. Sing nandur apik mon kadang-kadang panene ora patoso sae. Komoso ana wong sing sengaja nandur ala. Luwih-luwih ora nandur kok ngarep-arep ngunduh. Nyolong karo nebas. Jenenge nandur mesti ana undu-unduane. Kula teng Cilacap ngeten iki. Bu. Tanggen kula wonten prinsip. Wong tuane arep sak karepe dhewe monggo. Jadi orang tua arep ora salat ya silakan mabuk-mabukan ya ngono masang judi slot, masang togel ya silakan.
sampai jadi orang tua jadi preman awake kebak tato. Lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Dadane tatone gambar sapi, wetenge tatone gambar boyong, isor weteng tatone gambar ulon ndaseng nang isor kloget-kloget. Ulane jenengan ki pikirane rono-rono bae kawit mau. Wong tuane arep sak penake dhewe boleh. Tapi maaf, Pak. Jenenge nandur mesti ana undu-unduane. Maka sing ngunduh nek ora ketemu awak bakal ketemu anak. Dadi nandur niku sing ngunduh, sing panen nek ora awak ya ketemu anak. Dados mboten awak niki sing nandur ingkang bakal ngunduh, sak anak turunane pun iso nyicipi tandurane wong tuane. Mula kenapa para pahlawan kita nandure luar biasa. Lah kita yang hari ini hanya menerima warisan, kok ora iso njogo warisan? Kemerdekaan iki kan warisan. Warisane sapa? Para pejuang kita biyen wong kita mboten nderek grill ya. Mungkin njogo warisan kok malah padha sembarangan. Hari ini maaf-maaf untuk menghancurkan satu negara ra usah ingkang diincer niku adalah para kiai atau ulamanya. Ngincer generasi mudanya. Maka enggak usah nunggu satu atau dua abad, 10 tahun yang akan datang hancur negara kalau generasi mudanya dulu ingkang dihancurkan. Nah hari ini entah kabar burung atau kabar nyata, teng rumah sakit sampai anak balita kok cuci darah. Alasannya karena gagal ginjal, penyakit ginjal akut disebabkan dari kecil. Meriang sitik antemi obat sirup. Pilek sitik obat sirup, meriang sitik obat sirup, panas sitik obat sirup, watuk sitik obat sirup. Wingi tanggane kula kejadian, mpun SMA, goro-goro pilek antem obat sirup, kejang-kejang kejebule kesirupan. Mikir ngono kuwi angel. Sampai-sampai bu dari kecil wis ngombene zat kimia, bareng gede sitik jajane ciki-ciki, minum-minuman berpengawet, berwarna, berperasa mawon, goteng ngangge gendis gula asli, panisnya manis buatan, sampai anak gadis hari ini maaf kalau enggak makan seblak jare ora enak. Tidak ada niatan kulo ngurangi pendapatan bakul seblak seluruh Indonesia. Lo cocok kali bumbune seblak bu. Kencur, bawang putih, lombok, sarem. Cocok kula kali bumbune. Tapi maaf-maaf ya bu. Lo kerupuk mentah kok digodok. Saya gak bisa membayangkan teksturnya niku kados nopo. Maaf-maaf. Tidak ada niatan saya pikmin. Kepengin dialem niku mboten. Nganti kula umur 28 taun sak menika kula dereng pernah nyicipi panganan jenenge seblak. Kalau di Indonesia masih ada mie ayam dan bakso, oke, masih saged ditolerir. Tapi ngapunten, kula sampai hari ini dereng pernah nyicipi panganan seblak padahal kula cocok kali bumbune ning topping isiane niku kok mawi kerupuk mentah digodhog. Saestu saya tidak ada niatan ngurangi pendapatane bakul seblak. Mungkin iso diganti kathah sayure. Maaf-maaf. Hari ini disebut ada penyakit PCOS. Di antaranya makan makanan berfetsin yang tinggi, makan makanan pedas ingkang berlebihan. PCOS salah satu akibatnya adalah susah mendapatkan keturunan. Yo masalah takdir yo. Maaf-maaf. Ono sing ora mangan pedes, ora mangan micin mawon yo angel keturunane kathah. Tapi maaf diantaranya hari ini penyakit PCOS niku adalah susahnya mendapat keturunan goro-goro makan makanan micin yang berlebihan pedes mboten ngangge ukuran. Maaf nun sewu. Hari ini digiatkan makanan yang real food. Real food niku panganan sing digodhog direbus dari makan-makanan pedesaan. Ora usah tiru luar negeri, buncis digodhog campuri kecap asin kuwi panganan luar negeri bu. Panganane wong Jawa asli real food.
urap kluban apa ora real food niku. Kelapane dibakar, terasine disangan, sayure direbus. Niku real food. Camilane kenapa godhogan ganyong? Pirsa ganyong mboten? Godhogan kimpul alias talas, godhogan bol. Led. Putin, Putin cara mereka napa? What? Popo? Poong. Poong. Tingki wingki dip silala. Poong. Poong. Ken mangan arane panganan real food. Cara kene diarani poong. Niku makanan real food. Maaf maaf non sewu. Karena generasi kita hari ini ternyata non sewu dari 100% pelajar di Indonesia bisa membaca tapi tidak bisa memahami, karena antara otak dan hati niku ternyata enggak sinkron, entah sebabnya nopo. Bahkan ditemukan anak-anak SMP tidak bisa baca dan tulis. Wonten apa? Bohong. Anten sawer, ge. Sekedar Pak Banser, Pak Banser. Saya harap Pak Banser kali Pak Babinsa, Babin Kamtibmas, matos niki sumber keributan. Sekedar. Kersane engkang pirsa terakhir, meriksani lan kerasa, antene sawer. Sing ajeng mriki enggak usah jumeneng to. Wong jempole koncot diarani ula. Rame. Ula jempole kancane antem but. Pak Banser kersane madosi sumbere sawer teng pundi? Pak Banser niku sudah terlatih kemiliteran sampai karo ula mawon ora wedi karena pawangi ula Ki Banser. Monggo Pak Banser pun padosi rumiyin. Alhamdulillah, Bansere guyub rukun, panitianya respeknya luar biasa. Tepuk tangan dulu dong buat RT 03 Jama Musola Hidayah. Sesuai lagune Kinarto Sabdo, guyub rukune warga RT 03. Ayo konco, ayo konco, ngayai karyaning projo. Kene. Gugur gunung tandang gawe, sayuk-sayuk rukun bebarengan rokan cande, lilolan legowo kanggo mulyaning negoro. Siji loro telu papat, maju papat, diulang-ulungake mesti enggal rampunge. Holopes kuntul baris, holopes kuntul baris. Lare jaman seniki ora ngerti lagu-lagu model ngono. Yo bareng ngerti lagune. Kau memang dikirim dari planet yang lain, dikirim ke bumi kunyuk. Ngerti ini lagu-lagune model ngaten. Nggih, pun sing lintune mboten samawi jumeneng meriksani mangke malah ribut. Pak Banser sudah mengondisikan, matur nuwun sangat. Bu nama matur nuwun Komandan Banser, tepuk tangan dulu buat Banser Kecamatan Tirto. Matur nuwun. Kaya tentara langit jenengan iki ya Allah. Matur mbah nuwun sangat. Derek seneng mula wingi kula onten kuis kalian masyarakat, ada lare alit kula tangleti cita-citanya jadi apa? Banser. Kenapa pengin jadi banser? Banser niku jabatan tertinggi. Nek jenderal niku pol-polan bintang niku bintang 5. Nek banser ki bintangi 9 puyer. Ora mung jamaah sing angel-angel. Ula mawon goleki ketemu niki. Berarti mboten namung satunggal niki sawere. Oh.
Ora-ora jempole kanca kaya Pak Banser pun bagi beberapa titik Pak Banser kersane kondusif-kondusif. Salen iki ya mbak-mbak do geli bocah-bocah malah do apa? Gocekan, do guyonan. Ula-ula jempole kancane antem. Iki jempole kanca dudulung. Ya Allah, nggih monggo. Atur nuwun sanget. Nggih. Pun aman, Pak? Siap aman. Ya Allah, wis lungguh malih. Kok ya mawi ulane pinter kok sing dipilih kok roke jenengan ngono ki ta. Ula lanang. Apa bedane ula lanang karo ula wadon kuwi? Lah bingung malih jenengan ditaleti. Kaya kayane iki ulane nderek ngaji, berarti nek ana wong ora gelem ngaji kalah karo pinter jenengan sallallahu Nabi Muhammad. Lare jaman sakniki monggo diajak teng selawatan, ngiwil-ngiwilke bendera ora masalah, sing penting tertib dan jaga marwahe selawatan. Soale maaf masjid musala sakniki puji-pujiane aneh. Lek puji-pujian iku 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 aja ngono selawatan puji-pujiane ganti ra. Padahal makene iki lagu alamate anak soleh nggih selawat jaman biyen tombo ati niku yo malah selawatane Sunan Bonang. Sae makna dak wae mung non sewu nek nggih puji-pujian lebar adzan nunggu iqomah ya aja variasine sing di mungelke tenggene masjid iku mula sing disenengi niku mung variasine kadang-kadang lagu asline ora ngerti maknane ya boro-boro lare jaman seniki ngertos lagu-lagu daerah. Padahal lagu daerah kados mangkene iki luar biasa pun nyanyi Indonesia Raya ya lalwaton terus 17 Agustus 45 kadang lare jaman seniki ditangleti siapa presiden pertama jawabe Jokowi ora ngerti sejarah niku lah nggih sinten menteri ekonomi Jonggar. Lare-lare jaman seniki ya Allah ditangleti pahlawan-pahlawan nggih mboten pirsa. Boro-boro masalah pahlawan kadang ditangleti ibu kota Indonesia orang ngerti lare jaman seniki. Kula kewajiban seorang ibu kedah bener-bener hari ini jenengan musuh niku HP. Musuh adalah HP wong bayi lahir sakniki nyekle HP. Mapan turu nyekel HP, tangi turu nyekel HP, nangis cekeli HP, arep mangan jejeli HP. Lare jaman sakniki. Padahal ya Allah, lah niki pinter jarene HP-ne go lawuh. Biasa senene karo mae. Mangan karo nonton HP, HP-ne go lawuh ngono. Mae lek nyeneni ngono. Sampai apa? Piye HP-ne ora nggo lawuh karo cah-cah jaman saniki? Wong ibuke mon pinter update status. Ngopo update status wong wedok jaman saniki? Muslimatan update status, seragame anyar update status. Gawe celak anyar yo gawe status, mangkat kondangan gawe status. Sampai-sampai kondangan wedange tae pae digawe status. Nyindir mertua gawe status, nyindir mantu gawe status, akhirnya tanggane sing krasa gara-gara status, nembe mules yo gawe status, panggilan alam lagi mules nih guys. Ulah anak-anak zaman sakniki ya Allah, bener-bener anak niku kaya dene botol kosong. Dimana dimasuki apa saja niku masuk. Mula seorang ibu sakniki kewajibane adalah bagaimana mengikuti zaman tapi tidak dikendalikan oleh zaman. Terus makin niki kita kenalkan bagaimana pengajian dalam rangka HUT RI mboten namung sekedar foya-foya dan hura-hura euforia semata
tapi niki kali dipun nikmati nikmat kemerdekaan dengan diisi dengan hal ingkang manfaat. Insya HP ning go lawuh. Mula ibu-ibu saniki lek ngrenyem selawatan ya putra-putri dikenalkan dengan ana meneh wulane ya Allah. Karine ngisor wit pelem. Nggih. Sing mriki mboten usah jumeneng ta Bu ulane teng mriku. Nggih, Pak Banser bertindak mali ya Allah. Ulane kok pinten ana telu apa iki? Nyatane niki kan teng lapangan namanya lapangane Rismil ta Bu. Harusnya ngisor gedangan ora nggo lungguh, nggo lungguh. Ulane bingung arep liwat ngendi. Akhirnya golek leng alias rong. Yo pantes namon tulane. Ulane bingung. Se. Berarti ki ula balane aku ki. Kenapa kok ula balane kula? Ngertian nek ulane kok pindah nganah ngene, tandane ngajine wis cekapan ngono. Wis ki karo ngiwil-ngiwilke bendera mumpung pitulasan. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira di seluruh pantai Indonesia. Kau tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan engkau? Serentak rakyatmu membela sang merah putih yang perwira. Berkibarlah selama-lamanya. Karo golek diulok iso ale. Yo, berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira di seluruh pantai Indonesia. Kau tetap siapa berani menurunkan engkau? Rakyatmu membela sang merah putih yang perwira. Berkibarlah selama-lamanya. Kepingin merdeka to Bu. Ning rong muni akhire kepingin bebas. Nggih. Pak Banser kula nenggo saking panjenengan wis dilagoke bendera merah putih niku lagune ciptaane Ibu Sud. Nah, lare-lare jaman saniki ketimbang lagune ora karu-karuan sekop. Ah, dikenalke karo lagu-lagu nasional, lagu-lagu daerah. Makene niki lagu Gugur Gunung niku lagune Kinarto Sabdo. Niku lare-lare jaman sakniki nek mboten dikenalke nggih mboten ngertos masalah nasionalisme, mboten ngertos namanya cinta budaya, kewajibane tiyang sepuh. Nggih, punaman dereng Pak Banser. Oh, aman, tapi teh sing golek ula. Kudu manggil Mas Panji ki pawange ula. Sebab niki jebule ulane mung mboten setunggal niki rada kathah niki. Nggih. Pun radi aman, pun kondusif malih. Lucu kula melu ngaji. Sesuk ulane teng gene akhirat kanggo seksi. Jenengan gene mlebet swarga niku karbatil khotif kaya kilat nyambur lep der. Pas tekan ngarepe swarga takoni, kenapa kok pengin mlebu swarga? Kula buktine
Ulo niki sebagai saksi, jebule warga masyarakat ngalian ono ulo yo tetep derek ngaji. Kulo saksine dados sesuk ulane yo kanggo saksi. Muga-muga pengawasane sampai akhirin purno tansah boten manfaat masalah barokah. Sing jerik ki krasane ulane mboten to, Bu? Lah nggih. Sejenengan kuwi sing jerik kuwi krasane ulane mboten? Pancen wong wedok ngono kuwi. Nambe ulo-ulo. Wong ulone mon dereng ngertos wujude kaya ngapa jenengan kaya jerit-jerit ngoten e. Bengok-bengok. Krasa mboten niku jenengan? Lah mboten kok jerit-jerit niku sing. Lho wong anu tali rafiah kok. Ya wis. Punaman. Niki kok ngaji diteror ulo iki, Pak. Wis kanggo sejarah niki. Ngesuk apa mbiyen mumpuni pernah ngaji ning mriki? Nggih malah gawa ulo mumpuni. Mesti tersiare kabar ngono. Dikirane ulo gawanane mumpuni. Wong wedok memang nun sewu nggih. Bu. Halo. Oh namanya secara psikis wong wedok kuwi 80% mikire nganggo rasa. Nek wong lanang secara psikis 80% mikire nganggo logika. Ya kuwi pengerasane jenengan ana ula. Tali. Mutali tase kanca dikira ula, Bu. Bu ya Allah jerik maling jenengan. Wis nek ngene iki carane sakniki pun jam pinten sakniki? Sakniki jam songo, kimatannya aku rapi cek ya Bu. Ditakoni bener-bener kaya ngapusi. Jam 11 kurang seperempat. Nah, kula mau minggat jam songo langkung seperempat. Nikim pun jam 11 kirang seperempat. Wis cukup bener ki ulo kanggo tondo ki. Alarme ulo ki. Ya. Ampun mahalul kiam napa dereng? Ampun. Ampun mahalul kiam, berarti panci leres panitia sudah menyiapkan pengajian hari ini sedemikian rupa disiplin. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia dan panser hari ini luar biasa. Kerja kerasnya, guyup rukunya sampai ulo golek iulane. Pokoke ngati ketemu, ora ketemu berarti ngajine wis kudu wayahe cukupan ki. Bali gasik sik. Bali kasih ana ula sik ana pae mumpuni lah nggih niki wis ula ning kono ning kene ning kono balik mriku meleh tapi jenengan niku saestu wonten sing krasa napa mboten mboten sekedap jenengan ten mriki mboten pirsa mung jerite tok jenengan. Saestu niku jenengan mriksani wujude sawren apa mboten? Wonten. Panci wonten niku. Nah, kari takoni bingung kabeh to. Niki kan kangge bukti lan nyata. Soale napa niki? Terore bener-bener teror ulo, dadi lek ngaji orang fokus ora serius. Ning senajan ngaten sepindah mali. Niki hari ini pengajian saestu cuman setunggal RT dan jamaah Musola Al-Hidayah. Tapi semangatnya luar biasa. Tepuk tangan sepindah mali buat Musola Al-Hidayah. Niki insya Allah karena wis karo tengah jam alias sejam setengah. Jenengan ya wis ora fokus mali lek ngaji goro-goro teror ulo. Fa insya Allah hari ini dengan pengajian kemerdekaan Republik Indonesia yang ke-79 bersama
Musola Al Hidayah RT 03 RW 03. Mudah-mudahan kita semua hadir temreki ditetepaken imane, ditetepaken islame, ditambahi ihsane, kabar sehat panjang yuswa, yuswa ingkang manfaat ingkang barokah. Indonesia dijauhkan dari segala wabah musibah, jadi masyarakat ingkang ahlul ibadah, masyarakat Indonesia yang ahlul jannah. Pungkasan yuswa kanti husnul khotimah. Amin Allahumma. Losun kanti sangat panjenengan saling memalumi. Sakmangke saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot. Lan kula suwun doa penutup saking Romo Yai wonten ing tlatah ngalian menika. Dalam tesi wonten panggung wonten mriki, tetap kula suwun doa penutup sakmangke saking Romo Yai. Ampun kondur, ampun kesesojengkar. 2 menit mamon, mari kita sareng-sareng berdoa kangge kemakmuran dan kemerdekaan Indonesia yang ke-79. Nggih Bu nggih. Monggo sak make doa pun imami kalian Bapak Kyai. Saking kula matur manut sangat keluarga besar Musola Al Hidayah, keluarga besar Muslimat nang Dotul Ulama Fatayat, nang Dotul Ulama Lantan Vidya Surya, nang Dotul Ulama Ranting Alian, lan keluarga besar masyarakat wonten ing Ratang Alian. Sak make bibare doa panjenengan pulang dengan tidak ada halangan satu apa, saged kepanggih malih wonten sanes majelis. Amin Allahumma. Saya kembalikan kepada Mukosimul Aukot. Sudah lepat nyaki pamundan. Usiku nafsi bitakwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.